Selamat awal pemirsa PPB Kabare. News kembali hadir mengancani pemirsa karo aku Rosya Istiqomah dan informasi-informasi teraktual dan terpercaya. Kami siapkan untuk pemirsa. Baik pemirsa, kami ngalih menyang informasi sing pertama. Geng komunitas sayuran ngelakoni mundak regane ning sebuah pasar tradisional ning Purwokerto, Jawa Barat. Terpantau ning Pasar Rebo Purwokerto, seluruh rega sayuran ngelakoni mundak sejak beberapa dina wingi. Cabai rawit abang sing awalnya Rp40.000 mundak dadi Rp80.000 per kilogram. Kanthi mengkono, uji coba rawit ijo lan cabai abang saiki dadi Rp70.000. Mundak regane di bawang abang saat ki sang sedurunge Rp30.000. Maturut tukang dagang, mundak regane dipicu akibat pasokan sing titik sing bandar. Kebakaran di Desa Cikupa, Pangandaran, dina Senin tanggal 19.05 ini merambat di umah-umah. Kerugian yang kira-kira kasih atusan juta rupiah. Pemadaman kebakaran tidak bisa memadamkan geni sawise oleh bantuan sing warga. Banjir di Kembangan, Jakarta Barat. Nanging nalika merdeka nglajang wilayah RT 07 RW 02 Kembangan, Jakarta Barat jam 11.50 WIB. Sementara titik wilayah tersebut isih ana gengga. Kawontenan maneka taksi lumpah jam 13.50 WIB. Akeh warga sing isih sibuk ngresiki sisa banjir ning omah-omah lan ngeteraken perabotan omah. Kejaba itu, petugas BPBD loro sing nganggo jaket pelampung oranye esih siaga. Ya, ganti mengkono sing bisa kami aturaken. Selamat aktivitas lan ketemu maning nih informasi selanjutnya. Aku Roshan Istiqomah, sampai jumpa.